Yo, Mbak Kiki ngadeg dhisik. Nah. Terus sisih kono. Ya. Terus disusul Mbak Diah. Terus disusul Mbak Luki. Mbak Diah mepet karo Mbak Kiki. Nah. Yo, terus disusul Mbak Luki, disusul Mbak Lilis Karnali. Susul Mbak Punjung karo Mita. Ya, ditoto sing apik jejer. Cukup rodok rene, Maju. Nah. Mita iki aja ngono kuwi ndek dhewe ngono. Kene apa piye? Pangku bapak. Apa pangku bapak gender? Yo. Didisiki Mbak Suliseva dhisik, wong loro sambung pucunge digarap wong loro. Coba. Iki pundutane Pak Moidi. Nyat saiki iki ombyake do golek kopi ning angkringan sing diarani kopi wengi. Sambi utut ngombe kopi seger. Wis mo alit angkringan kopi Kaya ngapa? Tembange kopi wengi dados. Ngangan-angan ing sajroning wengi. Sitere dunggahke sithik.
wayane sinden Sekar Gadung. Wah, nan. Ya. Ora badi ning malah tekor. Iya. Ati ombeni dhewe ya. Kopine. Gedeng alit iku saupama Ya, harap tipis-tipis. Kopi wangi kanthi dalu linalitan bisa lali Aku
Ki hati-hati lho, lek ning kene iki kok daging alit. Ya. Sing tak kuwatirke iki lek nganti salah ucap. Mengko gading alit terus daging alit. Iya. Yo kaya apa dadekke, Nduk? Gedeng alit iku sahobono lan Dadi sing serontolen ki ora mung kandhek ning pangucap tok kala mangsa nadyan to nyabet utawa mbalung kuwi ya sok serontolen. Ha iya. Kaya ngono. Ki mau gorengane dhewe